tenang masing-masing. Ora usah balik itu. Ayo, Cok. Sing arepe pengrawit bukaan di pengrawite ora ketok. Nggih. Ki ngene, mergo kasronan lan kahanan sing dumadi kaya ngene. Dulur, nyuwun sewu nggih. Niki mangke umpame kagelar setunggal moko setunggal mesti mboten nyukupi dugi jam 1. Nggih napa nggih? Nggih. Umpama ngoten tok jenengan pun puas napa dereng? Sampun. Lah urung sagulungan iki wae ya. Sing arep iki tok wae ya. Ayo kawitan monggo loro. Sekula nasa. Ayo ndang. Yo. Yo ndang. Ayo ndang mlaku to. Lah. Yo pembarang wedok. Yo. Baik. Maju pembarang wedok Mbak Intan nggih. Sing nempel mlebu TV. Ya. Iki ngene. Adikku pedet. Alek. Bar pembarang wedok cukup wis sithik-sithik wae. Iki tak suwun karo suwunane Kanjeng Bupati, reok sing saka luar kota. Coba sing jero Ponorogo tak pikir wis cukup. Ayo sing saka njaba Ponorogo. Monggo. Enek. Kabeh samiso, Mas. Kabeh samiso, kabeh samiso. Go. Nggih. Pun, go saniki sak gulungan. Yo, hormake. Sing ngene iki aja maju-maju nyelok cempet iki ra gerak piye to, Di? Mundur sing etan. Mundur. Ora iso main ngono lek ngene iki. Mundur dhisik. Ayo, Mas Edi, gerake yo, ndang. Yo. Ndang. Sak gulungan sampun nggih. Nggih, yo. Mbak Intan kali Mbak Rum matur suwun iki, setoke cukup mawon, Mbak. Nggih. Yo. Yo. Ya.
putri namine Mbak Intan nggih. Nek kalau mbek mlebu TV nang iso metu dhewe. Ya Mbak Intan, bujung wekdal kanthi yo. Pon. Nah, yang Mbak Wintan lagi ya. Orang mung tukang adang. Ya, nanging iso ngangkat dadak Mbak Yu. Oke. Heeh. Iya. Maju. On. Bayu, motor ning ulur. Ayo lek, agak cepet lek. Yo. Yo. Ayo mau. Ayo nanti budal nek kuwi.
Suwun Surakarta. Kok mau kasih sayangmu? Krisna Jaya, atur suwun. Atur suwun, sampun, sampun. Alah salah dalan neh. Yo. Hotel Wilis. Kanjo, Hotel Wilis Kanjo. Matur suwun. Matur suwun Kanjo. Babras. Yo. Ndak dalah, ini tinggi. Ayo, ya wes yo. kono kadek sayangmu. Sardulo, Putra Ponorogo. Wes sadekan yo nger. Ngadeg. Yo. Penontonnya mundur. Wes cukup. Selaung cukup selaung. Senggulan mundur, mundur, mundur. Ayo Jet, terus ke. Ora domo. Hip, hip, ha. Ya, Sokro bilang matur suwun. Matur suwun. Ayo, lali dalane. Yo. Purbaya Surabaya. Hoi. Yo. Hop. Ece. Yes. Hey. Pon Kang, matur suwun. Purbaya Surabaya. Yo. Bacot ke. Purbaya Surabaya malih ke. Hep. Nah salah. Ho. Surabaya balik. Yes. Matur suwun Surabaya. Sarjaya Manggala Putra Surabaya. Matur suwun. Bon. Ayo, tarik mundur. Sardulo Manggala sampun. Sing sama kulon gosek. Ben rampung sing sama etan. Cukup. Cukup. Bon. Happy, cukup. Sama etan, cinta gas, budal ke. Yo. Iki combon, iki nganjuk, sampun. Stop. Mandek dhisik. Munduro. Iki kalangan reko baju jago jare iki. Are munduro. Mundur. Sing kulonnya mundur. Yo, budal ke. Setyo, maju. Tarik. Sera kedua, ayo. Hop.
cukup. Nggih, cukup. Nggih. Lor gunging panuwun nggih niki panjenenganipun Kang Bupati ngesreni awake dhewe kabeh Forkopimda lan tamu undangan sedaya sampun ngesreni mula kangge gagrake sak banjure iki nggih iki engko yen pancen dirasa sik urung cukup ya iki mumpung sing wis ngadeg iki Kang Pedet dari dikandake ayo sing saka kulon sik basa kaitan sik saka kulon sik dirampungi iki wae yo ayo sik yo dirampungi sing iki wae